Siap yo. Kamera siap. Action. Iya, wis siap iki. Nek meh latihan gitar kuwi kudune duwe gitar sih, dadi gen lancar ngono. Aduh sik manuk gatel iki. Dadi kudu lancar ngono yang gitare. Tangane neko-neko kudune iso kudune lancar. Nggo kunci-kunci iki angel-angel tapi tak ajari alon-alon kok sithik ya. Jadi ngikuti terus kudu nih. Gue meh tak kei contoh-contoh saran gitar sing keliru. Jadi kan lancar keliru nih. Nono. Tadi orang jur gitar gue iso. Nono. Gue tak ajari sih kunci M, kunci B, gigi. Contoh nih gini gigi. Di caranya kau gini gigi. Sing bener to. Nah terus gue kiri tekem mungkin gini sekali. Gue tak ajari alon-alon. Diperhatikan lo ya neng belajar gitar ini gigi. Gue tak balik ini meneng. Memang rotok bulat-bulat sih. Nggak ngejreng gini sih. Jadi gue kowe kudu iso. Nah nek semune gitare kudu kaya kowe mau balangi mbek watu mbek wong-wong kuwi malan. Makane kok gitar sing cara sing bener dadi saka ngisor ngono kuncine. Iki ditekem ngene iki to, dipetik ngene iki. Nah iki kunci sing bener. Iki cukup sak meneh iki. Rambutku gatel soalé wong telung dina urung tau adus kok iki ya. Waduh, gatel to mulai to corone iki lho ning kene akeh.